Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah, asmanipun sinten nggih? Kula Ibu Darini. Nggih, dalemipun? Ngadirejo ngunut Jumantono. Oh, nggih. Keluhanipun kula wonten apa, Mbah? Keluhanipun kula niku diabetes. Nggih. Mripat kawula niku mboten cetha, kangge Nggih. nyawang niku bruwet. Nggih. Lajeng nggih terapi mboten nggih, kula derek terapi mriki teng nggih. anak kula dijak mriki alhamdulillah Nggih. pinanggih kalian ibu Nggih. supini wonten dalemipun mriki Nggih. kula diterapi Nggih. alhamdulillah. Nggih. Niki wapun saged maca huruf nggih Mbah, paling tidak Nggih. pun mboten bruwet nggih Mbah nggih. Nggih, Nggih, alhamdulillah. alhamdulillah niki sedanten saking Gusti Allah nggih Mbah Nggih, nggih. amin Nggih, amin nggih. paringipun Gusti Nggih. Allah kula kula syukuri. Nggih. Tetap bersyukur nggih. Nggih. Nggih, mugi tansah sehat. Amin. Mangke peningalipun saged tinggi mirsani, saged maos Amin. Al-Qur'an melih kados kala wingi Amin. muni nggih, Bang nggih. Nggih, amin. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Datang terapi langsung bisa baca niki nggih. Alhamdulillah. Panjenengan nggih sinten? Mbak Dwi dari ini. Mbak Dwi, nika ibu keluhanipun apa, Mbak? Ibu keluhanipun nika diabetes. Diabetes. Nggih. Nggih, terutama mriki ini kan peningalipun nggih. Nggih, matanya udah buram. Nggih, enggak bisa karena diabetes yang sudah begitu lama. Oh, nggih. Ini tadi ya. Anu nggih udah ada perkembangan nggih Mbak nggih. Ya alhamdulillah. Nggih anu nggih baru yes. sekali anu datang terapi nggih Mbak nggih. Nggih, mirsani lampu pun boten sulap Mbak. Nggih, ini tadi udah bisa baca huruf nggih. Nggih, agak tegur nggih Bu. Pun dibuka Bu. Nggih, pedes panas. Nggih, nggih dibuka meleh tuh. Nah, ngoten Bu leres. Nggih, mulih buka mulih. Kak, melek merem melek merem mboten. Buka mulih. Ibu termasuk kuat. Sing kala wingi enggak bisa buka karena pedes. Karena pedesnya. Niki Ibu termasuk kuat alhamdulillah. Enggak Bu, buka tutup terus, Bu. Ibu kok mboten ngerasake pedes aku? Pedes. Oh, berarti tapi kok kuat. Tahan sakit. Lah nggih. Berarti tahan sakit. Obat niku ngeketan to, Bu? Nggih, Bu, enggak tetap mboten. Kersanipun mengke nek pun pedese ical. Bisa. Jadi Ibu antar masuk. Ibu saya aja gak kuat. Ibu saya gak kuat. Kuat sakit. Nangis. Ibu terasa kuat. Ibu saya kan udah 85 Mbak. Gak kuat. Kuat. Nek sering dikedip-kedipin nanti pedesnya cepet hilang. Nggih. Yeah. Merahnya langsung merahnya. Nggih, enggak apa-apa. Wong sing mboten men merah. Tesnya pedes mboten, Bu? Nggih, pun sudah. Pun mboten, nggih. Nek tesnya dikedep-kedep nggih. Pun pun rati. Cobi, Bu. Nggih, mandang wong mboten ketinggal. Pun tadi sekedik enten nanti dereng. Okay. Ini mungkin tak ulang-ulang Mbak Natas. Okay. Oh, sampai okay. Berapa kali?